Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bida'illah syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi ma'in. Syaurillah lahum al-Fatihah. Ya mungkin. Iya kan na'budu iya kan nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sallallahu jami'i masyayikhuna masyayikh. Alhamdulillah ala masyayikil umri lan magharibi ya bari. Mu'allif hadal kitab musannif bersyukur. Ya masyayikh sin murabbah ini. Sudah muslimin hal. Nafa'ana Allah bi ulumihim wa karamihim wa barakatin fid dharain amin. Sya'ulillah lahum al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Alhamdulillah pinahi malih nggih mugi-mugi perkemalan kita saat menika angsal ridho saking Allah sehingga dosaken sedaya angsal barokahipun kitab menika ugi angsal ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hay'atuha. Sing wingi pembahasan wingi nggih menika membahas sunah abengat atau kesunahan sebelum kita melaksanakan sholat berupa adzan dan iqamah. Seterusnya sunah apa saja yang menyebabkan sujud sahwi atau disebut juga dengan sunnah abengatnya sholat. Ketika kita sholat awake dhewe sholat terus lali ra tasyahud awal utawa lali ra kunut, ada ya disunahne ganti karo sujud sahwi. Lafate nggih wingi sampun. Dua niku sing utama. Ketika tidak melakukan tasyahud awal atau duduk iftirosh, jeda yang pertama di sholat 4 rakaat atau 3 rakaat, yang kedua boten kunut nalika pas subuh sing rakaat kedua niku awake dhewe ya disunahne ganti karo lali niku dengan sujud sahwi. Saniki wa hay'atuha utawi pira-pira sunah hay'ate salat. Hai salatu tegese salat. Wa aradalan ngarepake sapa musannif bi hay'atiha kelawan pira-pira hay'ate utawa sunat hay'ate salat. Ngarepake ma ing perkara lae sakang ora ana apa ma ora ana iku rukun. Biha ing dalem salat wala ba'dzonan ora setengah kang weneh yujabiru kang den tembel apa ba'at den tembel bisujud sahwi kelawan sujud sahwi. Jadi pembahasan sini iki membahas sunah-sunah apa saja yang perlu dikerjakan pada waktu sholat. Enten berapa niki sunah-sunah hayate? Iku khamsata asyara, ada 15. Jadi sunah selain sunah sing boten nyebabne awake dhewe boten diganti kalian sujud sahwi niki ada 15. Apane khoslatan peketine? Raf'ul yadaini rupane swiji ku ngangkat tangan loro inda takbiratil ihrami nalikane takbiratul ihram ila hadzin maring batas wa mangkibaihi
utawa ilah adzin maling pipi sing puncak dhuwur iki wa mangki bailan pundak lorone wong. Sing pertama ngangkat tangan pertama niko pas nalika Allah pertama takbiratul ihram niku mboten wajib lho, sunah nggih. Pamoroh wong pas takbirat ora takbiratul ihram syukur bar langsung ngene ngoten nika. Nika nggih mboten napa-napa. Sing wajibe Allahu Akbar pertama niku takbiratul ihram. Mboten ngangkat tangane. Lek ngangkat tangane jenenge sunah hayate utawa tingkah lakune adabe lah intine. Hormate ae dhewe. Niki batese pucuk niki oleh niki pipi ilah hadzin wa mangkibahi lan niki pundak. Nah niki. Omong ini piye? Omong ini piye? Kan enten kadang ya namung ini. Wonten ya ngene, daur nek ngene. Nah niku wonten ana niku nggih sah-sah mawon keranten niku sunat. Tapi lek teng kita mriki niki ilah hadzin wa mangkibahi berarti ngeten. Niki oleh pundak, sing niki oleh pipi ini pas. Nah, ngeten. Nah, niki. Araf mulyadaini lan ngangkat tangan ngindar rukungi nalikane ruku. Nah, pas bar maca Fatihah arep ruku nika ya disunatne angkat tangan. Berarti Allahu Akbar ruku, Allahu Akbar terus ruku nika. Iki sunah. Wa inda raf'in lan nalikane tangi minhu saking ruku pas nalika arep iktidal. Dadi nika ora wajib lho angkat tangan nika. Momo sami Allah liman hamidah meneng ae, ya ora apa-apa, mboten napa-napa. Jadi pas nalika takbiratul ihram, nalika arep ruku, nalika arep iktidal. Wawadonga lan nyelehake. Wawadongal yamin lan nyelehake tangan tengen ala shimali ing atase tangan kiwa nika. Niku nggih sunatan. Wong diwalik piye? Sunahe berarti sing tengen ning dhuwur. Enten sing setengah ulama sing enten sing dua, enten sing kata-kata satu ngeten. Nunjukne bahwasanya ya nah niku. Enten tapi sing niki niki. Wa yakuna nilan ana apa yadain iku tahta sadrihi ana ngisor-ngisore dodone wong wa fauqa surratihi lan ana ndhuwure udele wong. Jadi antarane udel karo dodo niki. Nah, tengah-tengah niki. Enten sing rada kiwa. Sing enten sing nyunahne rada kiwa ngeten. Teng mriki pokoke intine sak ndhuwure udel, sak ngesore dodo. Apa tengah-tengah ya mboten napa-napa, apa moseh mriki ya mboten napa-napa. Lah misale pomong ngene, ning dhuwur ngeten sini. Jerekne jaga jantung utawa jaga napa niku. Nah, jaga hati. Lah hati asline pas niki to. Iki jantung. Nah, pas tengah-tengah antara udel karo dodo niki kan hati. Nah, niki. Niki ya ada maknanya di balik. Nah, niki. Balik niki satu, niki ada maknanya niki satu. Wa yakunani tahta sadrihi wa fauqa surratihi. Nggone nang mriki. Sing nomor 3 napa wa tawajjulan donga iftitah utawa tawajuh. Ai qaulul musolli tegese oleh ngucap wong kang salat akibat taharumi ing dalem sakwuse takbiratul ihram
ngucap wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard ila akhirih. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifau wa ma ana. Nah, sak teruse. Enten sing dawuhe sing utamane niki. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal kok wale lek sing dhisik napa musyrikin lek sing keri muslimin kok wale lek wale ya beda lho malah dadi piye lek wale iku. Ini wajah tuh. Ini sak temene ingsun iku wajah tuh madhep wajhiya kelawan wajah ingsun lilladzi maring zat fatara kang wis dadekake sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi hanifan halih wong kang condong. Terus piye Mas ini Hanifan? Nah, musliman nih. Wong halih wong kang selamat wong Islam. Wa ma ana minal musyrikin. Engko wa ma ana minal muslimin. Dadi ini musyrik no. Lah piye? Wa ma ana minal musyrikin lan wa ma ana lan ora ana sapa ingsun mane manafi iku minal musyrikin setengah saking golongane pira-pira wong kang syirik. Nah, lek diwale engko terus awake dhewe ora wong Islam, wa ma ana minal muslimin awake dhewe ora golongane wong Islam. Golongane sapa mali? Lah nggih. Ampun kualik. Niki nek doa iftitah niki masyhur dikerjakne. Kata-kata yang ulama, kata-kata niki sing ya maca niki maca niku. Mesti ora ninggal. Nyempatne maca niki. Karena yo niku enten niku sing inna sholati wa sujudi wa nusuki wa mahyaya wa mamati lan niku. Wis dhewe ya wis pasrah niku. Salate awake dhewe, uripe awake dhewe, matine awake dhewe, ibadahe awake dhewe. Wa mahyaya wa mati lillahi ya mek nyang Gusti Allah. Ora nyang liyane. Jadi ya niku sing utamane niku wau. Inna sholati niku. Wal muradu utai kang dengarepake ayakula yen ta ngucap sapa al musolli wong kang salat ba'da taharrumi ing dalem sausi takbiratul ihram ngucap donga al iftitahi ing donga iftitah. Hadil ayat rupane iki ayat au ghairiha utawa liyane ayat mimma saking perkara waroda kang tumeka pemafil fil istiftahi ing dalem donga ampreh ngawiti dikawitane salat niku wis awake dhewe sadurunge salat wis pasrah nyang Gusti Allah. Lah lek sakbare pasrah terus rame terus piye? Piye Mas Dani? Bar pasrah terus gudur ae karo salat. Ndi anu. Ha iki. Hak barang iki adit, iya ta. Bar Allahu Akbar bar ngono. Ayo karo kancane. Piye piye? Utawa bar Allahu Akbar omong ae sapa? Nah niku. Bar inna sholati wa nusuki wa bar ae pasrah wis dipasrah bar ngono
ngrasani kancane. Nah, nggih. Ya pancen perlu bimbingan ya Mbok. Oleh niku ya awake dhewe sing niki kudu telaten ngelekne. Jadi sing nomor siji niku wau hayate salat atau tingkae sunah hayate salat niku angkat tangan, delehne tangan ning atase utawa niki wau sing nomor telu tawajuh maca iftitah niku wau niki wal istingadzatu lan donga tangawud utawa nyuwun kabaruksa utawa nyuwun dilindungi ba'da tawajuhi dalam sakwise donga iftitah wa tahsululan hasil apa istingadzah utawa tangawud bikuli lafdin kelawan sekabehane lafat yastamilu kang mengku apa lafat ala ta'awudhi ngatasi nyuwun kabaruksa. Wa afdhalun wal afdhalu ta kang luwih utama iku a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lafat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Artine piye? A'udzu nyuwun kabareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah nyuwun kabareksa minasyaitoni saking sapa Mas Jeni? Saking sapa? Nah, a'udzu billahi minasy syaitonir rajim artine napa? Kamplengi ora dibalangi lek iki. Lagi. Jadi sunah maca niku sadurunge maca Fatihah, ya disunahne maca niku ta'awudz niku. Apa ora a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya mboten napa, a'udzubillahi minasamiil alim nika kawitane surat Taubah nika. Mboten napa. Tapi sing afdol, sing masyhur ya tetep niki a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi ya bar ngawiti terus niki saurunge maca Fatihah wis awake dhewe terus nyuwun niki. Muga-muga dilindungi. Dadine kok malih anteng. Salate ya malih tenang. Enek swara apa, enek butire kaya apa ya panggah tenang. Wal jahru sing nomor 4 wal jahru lan maca banter utawa masyhur banter. Fi maudhi'i ing dalem panggonane jahar. Wa huwa utawi maudhi' iku as-subuhu. Salat subuh wa aulatal maghribi lan rong rakaat awal. Salat maghrib wal ngisya'i lan salat ngisya wal jum'ati lan salat jum'ah wal ngidaini lan salat riyaya loro. Jadi sing oleh banter sing sunah banter nalika pas maca Fatihah niku salat subuh. Salat maghrib rong rakaat sing awal. Salat isya rong rakaat sing awal. Salat Jumat karo salat riyaya loro. Iku. Lah lek liyane piye? Liyane yo umi. Mau maghrib piye Mas Dani? Maghrib banter apa liri? Banter lek zuhur. Lang, Mas Gilang. Umi. Ora olah ngene lho. Kudu ra ketang anu awake dhewe krasa, heeh, krasa. Ora sering-sering krasa lek maca asli maca. Maksude lafadzne niku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi awake dhewe ku mau wong ora krungu awake dhewe sing niku. Genah makhrote, genah lafate niku. Lek kaya napa wong ompong niku ngono.
niku ya enten sing dawuhne nek enggak jelas lafate, enggak jelas makrote, salate nggih mboten sah nggih. Enten sing dawuhne. Lek pancen iso maca maksude apal Fatihah lho. Terus ya iso fasih. Nggih. Jadi sak lintune niku wau nek pomo misale salat napa pas nisfu Sa'ban utawa pas istighosah napa pas Muharram nika. Nah nek dalu nek salat sunah pas berjamaah niku ya oleh ya disunahne imame maca banter. Nek dalu tapi nggih. Nek pas waktu malam umpama mengerjakan sholat sunnah berjamaah niku imame nggih disunahne maca banter nggih. Jadi umpama pas enten napa pas sholat tolak balak napa sholat napa mawon tahajud apa napa mawon tapi sing berjamaah. Nek pas waktu malam niku imame ya disunahkan maca banter. Krononya apa? Ya ben ra ngantuk. Ben ngrungokne lha lek meneng ae lah ora glebuk ngono. Ini wa huwa subuh aulatal maghribi wal ngisai wal jumati wal idaini. Sing lek pas waktu siang sing sunah dibanterne yaiku salat Jumat karo salat liyaya loro. Niku merupakan syiar ben cara napa syiare agamane awake dhewe niku ya ben ngerti nek bahwasannya Sayyidul Ayam niku ya Jumat niku. Kajine awake dhewe ya niku. Ben minggu awake dhewe iki kaji. Sing lanang lho iki tapi sing wong wedok ya lek nyang. Sami ya cara lek wong melarat ya kajine ya niku, lek wong sugih kajine kudu nyang Mekah. Lek wong melarat kaya dhewe niki ya kajine niku, makane ya sing telaten nyang niku. Salat Jumat niku ganjarane utawa fadilahe padha karo wong haji. Wal israru lan maca samar utawa lirih fi maudhi ing dalem panggonane lirih wa utawi maudhi iku ma perkara ngada kang liyani apa ma. Liyani alladzi ing perkara dukira kang wis den tutur apa alladzi. Dadi selain niku wau selain salat subuh, selain 2 rakaat maghrib yang awal, 2 rakaat isya yang awal, selain salat Jumat, selain salat riyaya loro niku disunahne maca lirih nggih. Ma'adal ladzi dzukira niki. Sing nomor berarti niku 1 raf'u, 2 watmul yamin, 3 tawajuh, 4 al-isti'adzah, 5 jahru fi maudhi'i wal israr fi maudhi'i. Niki. Sing nomor 6 wat ta'minu lan maca amin. Qaulul amini tegese ngucap lafat amin. Anggibal Fatihah ing dalem sakwise Fatihah diqoriha maring wong kang maca Fatihah fi sholatin ing dalem salat wa ghairiha lan liyane salat. Lakin fi sholatin. Nah, jadi maca amin niku di dalam salat maupun di luar salat niku ya
hukume tetep sunnah. Umpama enek wong maca Fatihah nika krungune wis waladhdallin, amin. Kuwi oleh kesunatan. Oleh ganjaran lah intine. Amin maknane piye lek? Amin. Lek amin dapat amin. Lek amin niku mugi-mugi nyembadani Tuhan ing donga nek kula ugi donga guru kula. Intine ya pokoke lek awake maca amin niku ya dongane awake dhewe ya dongane sing maca niku wau awake dhewe nyuwun dikabulne niku. Jadi pomo ra iso ndonga maca amin ya wis padha karo sing ndonga niku wau. Ra ro artine, ra ro tulisane, ra ro lemuni. Pokok awake dhewe maca amin, ya muni amin niku wis. Wis lah, wis melok lah. Tapi ya syukur-syukur lek awake dhewe iso ngerti. Maksudnya iso ngerti niku ya endi sing doa pribadi, endi sing doa umum, endi sing niku. Wong doa pribadi ada ya ora melok amin, biasa lah. Nggih umum ya melok amin. Tapi pomo doa pribadi ada melok amin wis dhewe intine ya wis ra ketang sedekah ndongakne ngoten niku. Pomo ora ngerti ya wis pokoke wis melok ngoten mawon nggih pun. Wa ta'minu ay qaulul amin aqibal Fatihati liqoriha fi sholati wa ghairiha. Lakin fi sholati tapine utawi ing dalam salat tetapi utawi amin ing dalam salat iku akadun luweh kukuh. Dia oleh pas di waktu salat niku ya luweh oleh kesunatan neh. Cara misale ganjarane lek ora pas waktu salat siji kuwi iso tikel, iso loro, iso telu. Luweh akidun, luweh kukuh, jane luweh. Pomo misale niku wau napa oleh lek mboten amin oleh sak tumpuk, lek pas salat niku ya oleh pinten-pinten tumpuk. Lek macane amine banter ngoten kok kaya traweh nika. Amin. Misale piye Mas Yani? Asal ya manggan. Semangat pokoke sing penting niate panggah rono. Rononya ndi? Rononya ndi? Nah niku. Wa yu aminulan macane amin. Wa yu aminulan maca amin sapa al makmum ma takmini imami sartane macane amin imame makmum. Wa jaharulan banterno sapa makmum bihi kelawan amin. Ya niki sunat to niki. Nek pas waktu jamaah ya di sunatne niki kula sanjangne wau. Malah lek rodok banter maksudnya banter ya ora banter ora bengok mboten ya biasa amin. Niku malah akadun malah luwih dikukuhne malah sunahe niku. Kaya jaharu bihi lan banterno niki. Ora mik luwirih pas nalika imame waladhdallin karo amin. Tawa karo meneng karo perasaane sing muni amin. Niku. Ya panggah oleh kesunatan tapi sing luwih afdhole sunah niku nek pas nalika jamaah ya banter wae jaharu bihi. Wa qira'atu surati lan maca surat ba'dal Fatihah ing dalem sakwise Fatihah.
Jadi maca surah nika ya sunah. Pomo ora maca ya mboten napa-napa, sing penting wis Fatihah wis rampung. Umpama lek jamaah ya misale Fatihah lan nuntut wis maca bismillah tok wis imame wis ruku niku nggih pun sampun keitung maca Fatihah. Utawa sik maca bismillah. Lah wis imame wis ruku, ade ya meloke ruku. Ora usah dientekne sampe entek. Lah dientekne entek sampe entek malah ade ketinggalan ruku. Jadi ora oleh sak rekangate imam niku wau. Ade baleni neh ora baleni dhisik mengulang lagi. Jadi oleh rekangate imam niku awake dhewe oleh tumak ninae rukuke imam. Jadi lek ora oleh tumak ninae rukuke imam, apa maneh awake dhewe rukuk dhewe, niku ya sing dhewe niku terhitung jadi salat dhewe, ora malah ora berjamaah. Apa misale pas teko lang imame wis rukuk, ade langsung takbirat niate karo mlayu misale, oleh niate karo pertandane lek awake dhewe ya pancen enten sing setengah ulama susu nalika niku mboten pareng, tapi juga enten sing setengah ulama ndhawuhne bahwasanya niat karo mlayu niku ya mboten napa-napa. Krana napa? Krana ya saking antusiase awake dhewe arep nglakoni salat niku wau. Keduane napa ya mburu niku tumak ninae imam niku wau. Nalika pas rukuk ben oleh sak rekangate imam niku. Nah nek ra oleh sak rekangate imam, utawa misale jamaah berarti awake dhewe sing pertama niku wau, rakaat pertama pomo ora oleh rakaat napa tumak ninae rukuke imam, iku berarti sing pertama lek awake dhewe rukuk dhewe niku mboten kehitung rukuk berjamaah nggih, rakaat berjamaah. Nah nek pas niku umpamane pas teko niku wae kula janjane pas rukuk terus ada takbiratul ihram ora maca Fatihah langsung rukuk. Iku salate napa sah kira-kira? Sah napa mboten Mas Jibril? Pas arep jamaah to. Lah bar wudu mlebu ayu imam roh ruku, awake dhewe terus takbiratul ihram terus melok ruku, sik oleh napa oleh tumak ninae rukuke imam niku terus awake dhewe rong maca Fatihah tapi melok ruku, salate sah napa mboten kira-kira? Sah. Nggih. Sah. Krana napa? Krana ya lek dhewe wis makmum niku wae lek makmum niku sembarange wis ditanggung imam. Enake wong makmum ya niku. Tapi ya kudu ngerti tata carane wong makmum ora meh-meh syukur niku wau. Kula sanjang niku wau. Makmum tapi sire makmum tapi ketinggalan niku wau malah ngenak-ngenak. Lah niku malah ora oleh niku wau. Utawa ketinggalan dua rukun, misale ngenak-ngenak niku wau bacaane ngenak-enak bacaane. Pomo sujud utawa pas rukuk imame wis sujud dhek urung iktidal. Lah imame sampai teko wayah lungguh nika dhek sik lagi arep sujud niku kan ketinggalan dua rukun. Lek ketinggalan dua rukun berarti jamaah pripun? Ya gugur jamaah. Dianggap salat sendiri. Lah lek umpama nika misale pas awake salat ning ndi pas dolan apa piye. Lah moro-moro kombure nek wong jawil. Awil. Sir makmum misale. Lah niku piye awake dhewe apa iso dadi jamaah engko?
Lek makmume genah iso jamaah, lek imame maksudnya sing cara awake dhewe niku piye? Awake dhewe wis otomatis pokoke niat dadi imam. Iku awake dhewe ya oleh fadilahe jamaah. Wong pas dolan atau pas salat ning ndi utawa kas ketinggalan ngoten nika terus mburine enek neh masbuk ketinggalan neh terus melok salat awake dhewe. Nah, bar takbiratul ihram nika njawil. Jawile mboten saurunge takbiratul ihram lho nggih. Ku mek syukur jawil terus ora takbiratul ihram lho ayu. Lah niku sing makane lek arep jamaah jawile niku sak bakdane takbiratul ihram nggih, sunahe niku. Sunahe. Pelanggerane. Dadi bar takbiratul ihram napa oleh tangane. Selagi nika tangane dhewe geplek plek leren terus angkat malih ora plek-plek. Nah, ini kan 2 kali pomong ini kan 2 kali. Nah, lek misale ngene lek dek-dek dedek 2 ngene nepuk ping 2 ngene. Berarti saat lek niki termasuk anggota besar nggih. Lek namung niki mboten, tapi lek niki termasuk anggota besar. Pomo awake dhewe geplek ping pindho. Sak niki pun sak gerakan gepleke pertama sak gerakan lek ora jeda lho. Dek-dek ngene terus geplek dek-dek niku berarti sudah terhitung 3 gerakan. Berarti lek 3 gerakan salate awake dhewe batal. Nah, carane piye? Carane ya niki wau, umpama tangan sret, mandeg, lek ra mandeg ya langsung geplek, dek terus mandeg. Nah, umpama sen geplek neh, bar mandeg ya diplek neh, mandeg terus di nah, dan utawa bar nika bar takbiratul bar angkat tangan niki. Ngeten terus tangane ngeten. Nah, kaya wong mlaku nih. Niki terhitung 1, 2, lek balik neh 3. Ini ngatos-ngatos niki. Ngeten niki lho. Berani bar kene terus nah ngene arep napa arep iktidal lho bar iktidal. Nah. Pas nika bar rukuk nika sami Allah liman hamidah. Nah, tangane ngene. Lah niku ngatos-ngatos niki sak sret nyamburi sak gerakan, yang ngarep sak gerakan, lek nyamburi neh berarti 3 gerakan. Salate awake dhewe batal. Niku sing fikih-fikih sing jlimet niku. Nek misale ora ngerti, urung ngerti ya jenenge ora ngerti. Lek pun ngertos, lah niku diatos-atos. Makane enten sing nika ngobar sami Allah dakep neh enten. Langsung plek nyang iki, nyang pupu. Utawa plek nyang samping. Iku. Ora di pomo nyang buri ya pisan sret, nyang ngarep plek langsung mandek. Nah, terhitung 2 gerakan. Kok rumit temen kok angel men. Mboten angel sebenarnya niki misale lek ra rong paham, urung ngerti, ya dereng ngertos ya mboten nomor tapi lek pun ngerti. Dan niku asline awake dhewe dituntut disiplin. Maksudnya ya awake dhewe ngadep nyang misale sowan, misale ngadep nyang wong gede, dan niku awake dhewe kan munduk-munduk ya tenang anteng mosok madhep nyang pangerane awake dhewe, mosok ngadep nyang sing gawe awake dhewe. Awake dhewe eker tangane. Sing ngene niku wau sing nah niku wau. Ya intine adabe awake dhewe tata kramane awake dhewe niku. Mboten kok mlanggeri, mboten kok melarang, mboten ya niku. Carane ngoten ya sikape awake dhewe. Li imamin kedue iman wa mungfaridin lan wong kang ijen fi rakaate subuhi ing dalem rong rakaate subuh. Wa ulatai ghairiha lan rong rakaat awal lorone liyane subuh. Wa takun lan ana apa qiraatus surati maca surah ba'dal Fatihati ing dalem sawise Fatihah. Kalau kodama mengko lamun dinginake sapa wong asurata ing maca surat ngalaiha ing atase Fatihah lam tuh sab mongko ora den itung
apa surah Raden Wilang apa surah. Jadi misale malah sing dhisik surate Fatihah keri lek iso maca Fatihah lho niki nggih. Lek iso maca Fatihah lah malah dhisik surate timbang Fatihah. Misale bar Hanifah wa ma ana minal musyrikin. Bar niku bar maca iftitah terus bismillah langsung ya maca bismillahirrahmanirrahim terus kul huwallahu ahad Allahu samad akhiri bar ngoten terus maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Surate niku wau wis ra kehitung sunah. Ya terus piye niku wau sing maca niku wau? Ya lek mboten kewilangan niku ya wis ya ora nek hitungane ya ora oleh sunah ya napa ya wis padha ae awake dhewe niku wis ngomong dhewe niku wae ora diwilang, ora diitung sunah. Jadi macane surah niku wau, macane surat-surat pendek niku wau sunahe sehabis maca Fatihah bar maca amin nika nggih. Lek sadurunge niku lek iso maca Fatihah lho niki nggih. Lek mboten saged isane namung surat niku ya mboten napa-napa, tapi lek iso maca Fatihah, lah sadurunge maca Fatihah malah maca surat-surat pendek niku surat niku wau mboten diitung sunah. Ya wis mubah wis mboten napa-napa pokoke ya wis maca namung maca niku. Iki pas nalika salat lho nggih. Lam tuhsab niki. Niki enten anu Kang Tanglet. Wau sehayatus sholah niku wau. Enten, Mas. Mas Gilang. Faik, tak kau Faik. Betul niki kalau akhirnya nih, niki enten acara dapur niki mengke ngapunten saderenge niki. Kalau akhiri niki, ngapunten nggih niki kalau akhiri semanten mawon niki, mboten enten Tanglet niki nggih. Enten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an wa qalban munawwara wa 'amalan mutaqabbala wa taubatan nasuha wa walatan shalihah wa rizqan wasi'an halan thayyiban wa shifaan min kulli da'in wa saqamin wa tijaratan birahmatika ya arhamar rahimin. Urzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa ibdal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Rabbana hasil maqasidana sahil umurana umratin wa dunya wa la tu'asir alaina innaka ala kulli syai'in qadir. Urzuqna ya Allah rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an min haitsu la nahtasib. Ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina bihalalikan haramik wa bi ta'atika an was'afatika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sayyidil mursalin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Lepat nyuwun pangapunten. Kula midina shiratal mustaqim wa la'akum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala Muhammad.